Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin. Waduh. Ki transfer 100.000. Wow. 100.000 liwat transfer. Oh sak yuta kok. Oh. Sak yuta. Ya wis ora apa-apa. Kok elan. Nah ya wis ben. Aku Gubuk Asmara kok sak yuta. Ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin, iki ana duit sak yuta. Ya, wis transfer nang rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku enak. Ya. Ya. Jumeneng iki Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya. Lumayan, ya. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Heh? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kuwi mesti ya. Lah ngapa?